campur sari kang kapiyarsa mijil saking kalih warni kroncong arawitan Erlangga kyo mangayun kone ra guyung apa nguri-nguri budaya Jawi nguri-nguri budaya Jawi mrih lestari widodo tepuk tangan yang meriah ayo untuk warga Jalan Buah. Oi, jang tidak kumuro campur sari nama guru bangsa ayo budal Jawa nguri-nguri budaya Jawa ayo arsa swarnanipun lero bae Kamudono maju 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 mundur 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 oh Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Merdeka! Yang kompak, yang bareng gitu loh. Ya Pak ya. Diulangi ya Pak. Merdeka! Sana belum diangkat toh Bu. Merdeka! Minggir dulu toh. Lagi merdeka. Merdeka! Alhamdulillah wa syukurillah. Puja dalasan puji syukur wonten kesanipun Gusti Kang Maha Agung. Katiti kalodhangan dalu punika para warga khususipun Jalan Buah Makempal Manunggal hamengeti hari ulang tahun RI ingkang kaping 17 kalih. Dalam suasana bahagia dan merdeka, tentunya malam hari ini akan dimeriahkan bersama campur sari Erlangga asuhan dari Mas Joko Cekek yang disepuhi panjenenganipun Kang Nurmatan Kang Mas Kadi Demung seneng yang kadang-kadang saking sound system Mas Oki ugi video syutingipun Mas Mul wonten panggungan sampun sampun gati saya diri para paraga Ki Widawati ing kalodhangan dalu punika wonten pun paraga ninggih Mas Joko CS ugi wontenipun pimpinanipun Mas Joko Cekek ugi Mas Kadi dipun ketunaken para pembalung-pembalung handalipun saking Erlangga campur sari. Saderengipun kula sakon jamur wakani kepareng kula pun boten morsen teleng ngatur saking kadang-kadang Erlangga campur sari. Badhe caslipun lelagon campur sari bidang rencong. Namun saderengipun sumangga tansah muji syukur wonten sampun Gusti Kang Maha Agung mugi-mugi para madya ngantos wusana boten wonten alangan lesta keling penepo. Sinten Tio Widawati wonten kalih cacahipun badhe kula tempangaken setunggil Bagas Tunggil sareng Erlangga campur sari. Mangayun bagya khususipun Mbak Siska Asmara Joko Batok. Iyo! Etek iyo! Urung pate-pate Pak ya niki. Ngene bengior. Selamat malam Mbak Siska. Sugeng dalu Mas. Good night. Night. Naik. Asli dari kota perbatasan Jawa Tengah, Jawa Timur. Nanti kuwi. Yung gone kono tengah kali. Uga kali menika punahipun Mbak Siska selain seorang penyanyi juga seorang mahasiswi di Universitas Terbuka di Jakarta Utara. Apa kuwi? Meneng Ancol ngono. Dol teh botol. Ayo Mbak Purti. Apelia. Selamat malam Mbak Putri. Kok nggak bawa mic? Oh. Sekali lagi selamat malam untuk mereka semuanya. Selamat menyaksikan kebiar campur sari Erlangga dalam rangka hari ulang tahun RI kemerdekaan yang ke-72. Semoga sukses selalu. Yo! Yup.